Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Sukodadi. Ingkang kula hormati Bapak utawi Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Sukodadi lan para rencang-rencang ingkang kula tresnani. Pertama-tama monggo kita aturaken raos syukur dumateng Gusti Maha Agung sampun maringi nikmat lan rahmat kita sedaya. Sholawat ugi salam kaping kalih tetep katuraken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nunjukaken dalan ingkang lurus, yaiku dalan ingkang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bapak utawi Ibu Guru lan rencang-rencang ingkang kula hormati, kula ten mriki badhe ngaturaken pidato utawi sesora tema persatuan lan kesatuan. Negara sing kita tresnani Republik Indonesia merdeka amarga persatuan lan kesatuan. Tanpa persatuan ora bakal ana Republik Indonesia. Dadi kita kudu matur nuwun marang para pemuda sing ing tanggal 28 Oktober 1928 wis sumpah ing sawijining bangsa, siji bangsa lan siji basa. Iki minangka inti kesatuan Indonesia. Kesatuan lan persatuan kudu dijaga ing urip negara. Amarga kita ngerti negara kita dibentuk saka macam-macam suku, basa, adat istiadat, agama lan budaya. Mesti wae ora gampang ngrumpakake bedane kasebut. Bapak utawi Ibu Guru lan rencang-rencang ingkang kula hormati. Ana pribahasan sing ujar persatuan kita kuat, kita rusak. Pribahasan iki nggambarake yen kanthi kesatuan lan persatuan negara kita bakal utuh. Ing sisi liyane, yen kita luwih prihatin karo kepentingan pribadi lan kelompok, kita bakal ngenteni sawijining dina negara iki bakal dadi sejarah. Kesatuan lan persatuan kudu dijaga ing masyarakat. Amarga kanthi manunggal masyarakat urip bakal tertib lan ayem. Penggambarake bakal mlaku kanthi lancar lan merem. Kerja sregep gampang saengga masyarakat bakal maju lan Indonesia bakal dadi negara sing kuat. Bapak utawi Ibu Guru lan para rencang-rencang ingkang kula hormati. Kita minangka generasi enom sing dadi generasi penerus bangsa nuwuhake semangat manunggal lan integrasi wiwit saiki. Ayo ngetrapake semangat persatuan lan kesatuan ing sekolah masing-masing. Ngilangi semangat perbedaan lan pemisahan. Tanpa kesatuan lan persatuan negara iki bakal kacau dan lan amburadul. Kita minangka siswa supaya bisa nerapake semangat kesatuan lan persatuan ing omah lan sekolah. Ayo kita gabung ing pembangunan negara supaya Republik Indonesia bakal dadi negara maju, dihormati ing saindeging jagat raya. Iku kabeh sing didadekake nyatani. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, kurang langkungenipun kula nyuwun pangapunten sekata-katainipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.